dicontoh. Sing ngene lho. Tapi kan aku mewakili suara milenial, suara Gen Z toh. Milenial apa ya milih getih kuwi kok. Yang namanya wong pacaran putus wis biasa. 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 Apa aku biyen pacaran ngalah 2 minggu putus wis biasa. Biasa. Bocah enom. Kan urung rabi. Ora lho sik pacaran 2 minggu putus jane Pak. Lah pacarku bisu kok. Mbok obral lu apa piye kowe iki? Gak pacarku bisu ra iso omong. Kula Mas Yudo. Yuda dari 2 suku kata yu Yu karo do. do. Yu niku tegese rahayuda punika widodo. Insyaallah sedaya masyarakat pikantuk karahayon, pikantuk keselamatan, pikantuk kawidadan dalu punika sedaya warga masyarakat selamat uripe, panjang umure, akeh rejekine. Amin, luar biasa. Lurahe Pak Salisun. Muhammad Salisun. Waduh, nganggo kol-kolahku bros. Nggih. Muhammad menika asmanipun Kanjeng Nabi Rasul utusaning Gusti Allah ingkang pungkasan. Iya. Nulat lekas tindake Kanjeng Nabi mula asmanipun ngajeng Muhammad. Salisun. Salisun niku napa, Mas? Sa. Sa. Menika tegese sabar. Piyayinipun sabar mimpin warga masyarakat salam raja sing sakmonten kathahipun. Hebat luar Sa. biasa. Li. Pak Lurah menika nggadahi li. Mas teh anggadai li duwe li iki apa line iki apa? Sampeyan niku nek enek wong ngomong urung rampung wis gagi ae kok. Lah Nek Pak Lurah iki gak duwe li, Bu Lurah bingung. Iki dipirsani akeh di live streaming, konotasimu jangan negatif loh Mas Yudo. Konotasi saya tidak negatif, saya selalu berusaha untuk hal-hal yang positif. Lah kok iso ora duwe li, bojone bingung line Pak Salisun ki apa? Maksudnya line Pak Salisun ya digawa Pak Salisun kok iso. Lah ya line ki artine apa? Li menika artinya linuwih. Oh. Wong sing sarta linuwih tak enggok nerono Mas timbang medun ajur. Iso Mas aku. Linuwih artinya linuwih nika berlebih-lebih, lebih dalam segala hal, ora dienggo dhewe tapi kanggo warga masyarakate kabeh. Luar biasa. Terus Oke. terakhir sun Mas. Sun niku nek cah cilik disun niku padha karo diambung Oh, diambung. utawa dicium. Dicium. Jadi sun menika Tanda kasih sayang. tanda kasih sayang. Jadi beliau itu memperhatikan siapapun, tidak pandang bulu, tidak memandang miskin atau kaya, derajat dan pangkat, kabeh dianggap sedulur, disun dengan kasih sayang. Luar biasa. Utawa diambung nek cara bahasa Indonesiane cium. Oh, cium. Sampean ngerti cium ora? Yang ngerti toh? Ngono itu. Lah, cium itu ada singkatannya. Cium. Apakah arti dari cium Mas Yudo? C-I-U-M. C. Cuci. Oh, cuci. Nggih. Disambung I. Istimewa U untuk M. mulut. C-I-U-M. Cium istin apa niku cium. Cium. C-I-U-M. C-I-U-M nek diwaca cium. Cium. Cuci istimewa. Cium apa? Nek nyium nggon bathuk itu tanda keluarga. Oh, kocone bapak. Anak-anak. Cium di pipi. Tanda? Lama tak jumpa. Oh, ngene cipika-cipiki. Ya. Terus ketigane? Cium lambene. Oh, tanda? Menandakan cinta, kasih sayang. Cinta dan kasih sayang. Terakhir cium gulune. apa kuwi? Kaya dicokot Dracula ini lho. Ngene iki konotasine elek rumangsaku. Lah masa enek wong nyium kok kene pre ya abang kabeh ne jan Mas. Iya, kaya dikeroki. Mari we rong tau Wah. marang. Gong aku, gong tahu. Iki luar biasa loh. Pengetan PHBN peringatan Hari Besar Nasional HUT Kemerdekaan RI yang ke-79 nggih. Betul. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Leres. Bung Karno nate dawuh jas merah jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Nggih. Sejarah menika sesuatu yang jangan diarah-arah, kena kanggo kaca penggala, kena kanggo pangiling-iling perjuangane para pahlawan sing wis gugur mbela nusa lan bangsa. Betul. Mulane jenenge wae merdeka. Merdeka. Merdeka niku terdiri dari 3 suku kata. Merde kalih K. Nggih. Nek mer Mas. Mer itu meraihnya dengan tetesan darah dan keringat karena kemerdekaan bukan hadiah tapi kemerdekaan direbut dan diraih dengan pertumpahan darah. Betul. Terus disambung kedua D. Dedikasi para pahlawan patut kita junjung tinggi, patut kita beri penghormatan yang setinggi-tingginya. Terus terakhir Mas Yudo ada K. K
karena itu marilah kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Nyontoh masyarakat Salamrojo ngenek nih HUT kemerdekaan ke-79 pagelaran wayang kulit hebat luar biasa, tepuk tangan untuk Salamrojo. Luar biasa. Luar biasa. Hebat. Salamrojo niku kula apal. Nggih? Salamrojo niku nuwun sewu. Nggih. Desane niku terdiri dari 2 dusun. Salamrojo terdiri dari 2 dusun. Dusun Kledok karo dusun Geneng. Apal aku. RW-ne enek 7. RW-ne ana 7. RT-ne ana 23. 23. Jumlah penduduk 3.200, rondone 210. Iso ngantek teliti tekan rondo-rondone barang lho. Karena fakta membuktikan lah kula kalih niki sampean ra roh. Taruh pripun lho? Kami tuwong Geneng iki mbiyen karo aku suwi, Mas. Lho, kami tuh wong Geneng. Lho, butakul iki wong sing ngeluwamu godi kuwi. Piye Wis plek apa wis komunal kok? Alah butakul mben saurunge. Sik. Aja menyebarkan fitnah dan hoax lho. Enggak mungkin saya menyebarkan hoax karena saya ini Huak kok haok iki arek malik kok ya moh to. Heeh. Tak mungkin saya menyebarkan hoax kalau tidak ada fakta dan dalil-dalil yang menguatkan. Piyuh. Apa Mas faktane lho? Bumi Tahkul atau Bum Takul kami tuang Geneng wong sing gawedi bokonge budi niku. Niku mbiyen niku nek kalih kula gandeng enek 3 tahun Mas. Ibaratnya kaya truk kula niki gandengan terus. Neng di iki? Mesti tak gandeng. Oh, berarti sampean ki tipe wong lanang sing romantis ya. Romantis setia. Kula karo bojoku ya ngono ae. Heeh, mbok gandeng ning ya. pasar tak gandeng, ning toko tak gandeng, ning mall tak gandeng. Patut ditiru keromantisane Mas Yudo. Ora usah ditiru Mas, wangger tak culne bojoku njimuki apa-apa kok ngene iki. Bangkrut ya. Bangkrut. Ini luar biasa Mas. Iya. Napa melih wah panitia janoke. Nggih. Nek nyugata nek paring daharan iki dasare sego pecel diadahi pincuk godhong jati. Pincuk godhong jati. Pewangan iki tok sedep lho sampean roh sambele Mas. Sambele Jan kaya remason ngono pedese. Yo pedes jan. Ciri khasé masyarakat Nganjuk nek ora pedes ora doyan. Ciri khas Nganjuk, desa mawa cara, negara mawa tata. Mulane wong Nganjuk iki seneng wong-wong sing pedes. Heeh. Sampeyan roh payeke. Payeke gurih Mas. Tipis. Mosok to Mas? Nggih, tipis. Jane ya kandel tapi berhubung kena banyu kanginan terus malah tipis. Oh, tipis. Tapi enak. Matur biasa. suwun sedaya panitia. Para pini sepuh ingkang sampun kepareng berkahi, para kaneman sampun kepareng-paring donga. Dayanipun hebat luar biasa. Betul. Tanpa penjenengan sedaya malam hari ini pagelaran ora iso lancar, enggak bisa sukses. Nggih. Karena kesuksesan itu harus napa menika saling tolong menolong, saling bantu binantu ing antarane warga satu dan warga yang lian. Makanya dituntut warga masyarakat harus kompak dan guyub rukun. Nggih, dadi sukses itu tergantung banyak pihak nggih Mas. Nggih, banyak pihak. Kula nek nyawang sampean ngeten iki nggih. Nggih. Pagelaran wayang sampean ning ngarep, penonton ning guri ning gone lurung mrono parake rono. Modelku nek madhep rene kok iso kaya numpak bis ngono to model. Mosok to? Nggih sampean iki kaya sopir kaya penumpange ngoten. Lah ngomong-ngomong bis niku wah nggih to kan kula niku pripun? Kula niki wau kan mboten beto kendaraan piyambak. Nggih. Ya sekali-sekali pengen numpak bis. Oh niki wau. Nggih. Bidal to Salamrojo naik bis. Saking Ngawi medun terminal Nganjuk. Oh. Awake nek lagi po enak jan ra kaya awak. Nek apes ya ora kaya awak. Piye Mas ceritane piye Mas sampean numpak bis? Niki wau kula bejo kemayangan Mas. Bejane. Kula numpak bis saka Ngawi to. Nggih. Numpak bis pelek jelalah lungguh ki lho lah kok jejerane wong wedok ayu. Nganggo rok sakmene lho Mas, roke cowendhek sakmene terus pupune jejer karo cah wedok ayu gawe rok cowendhek niki mangku adike umur 5 tahun. Oh, adike. Aku ben ketok akrab to. Nggih. Tak pepet dipelek ngono. Wong aku njimuk rokok sret. Rokok tak sumet klek. Tak sebul agak telung akepan lho aku diceblek. Oh. Mas, aja ngerokok. Lah nyapa to, Mbak? Nek aku no gak popo, adikku ki lho gak kuat. Iya to, cah cilik kok. Adik umur 5 tahun. 5 tahun gak boleh kena asap rokok. Bis mlaku. Cah wedok turu, Mas. Oh. Lah kok roke munjuk to? Roke cah wedok. Roke cah wedok munjuk. Heeh. Langsung tak ceblek. Mbak,
nek mu turu lho, nyapet to Mas. Rokmu munjuk no e. Heeh. Nek aku no gak apa-apa, adikku ki lho. Hei. Adik sing ndi ora digecek pisan adike. Aku ngejak adik kula teng mburi Mas. Maksud adikku. Oh. Ngeten niku. Wah. Adik sampeyan. Adik kula. Oh. Lah ngomong-ngomong nuwun sewu lho nggih. Nek sampean iki sebenarnya lho nggih. Nggih. Kula memandang sampean iku seorang tipe dalang itu yang setia. Nggih, leres. Kathah ingkang sami menyimpulkan Mas Akbar itu orangnya setia. Nek kalih wong wedok niku gemati, ora tahu kok nglarani atine wong Ora wedok. tahu. Apa nek misuwi wong wedok berkata kasar, terus apa ngliya, apa nek ngliya niku mboten wonten. Apa nek Ngono kuwi nek wong wedok liwat bareng silit. aku balesi no. Andinge aku seneng. Kula kok mboten ngoten. Oh, iya. Mboten kula itu ngapik-ngapik panjenengan peh dalu niki kula awar karo panjenengan mboten. Heeh. Nek antarane wong lanang karo wong wedok itu sebenarnya luwih setia wong lanang. Wong lanang niku tulang punggung lho Mas. Iya, iya, Jenenge iya. tulang punggung niku kanggo ngopeni wong sak keluarga. Lah nek Leres. wong wedok lak tulang rusuk Tulang rusuk. supaya ditresnani, supaya dikasihi, supaya disayangi. Iya. Mulane wong lanang itu setia Mas. Saiki kula takon mawon. Pripun Mas? Sampeyan nek cara golek bojo niku milih sing pripun? Ya sing ayu lair. Hup, milih sing Ayu. padha kalih kula. Golek bojo milih sing ayu. Heeh. Saiki tekoki genti wong wedok-wedok. Wong wedok-wedok, heeh. Sampeyan nek golek bojo milih sing napa, Mbak? Gemati. Mati. Gitu. Heeh. Sampeyan nek golek bojo milih sing napa? Heeh. Sugih. Sugih. Ora padha ta wis. Ora padha. Gak oleh padha. Ora padha. Gak oleh Sampeyan nek golek bojo milih sing Sukses. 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 Iki lho kena nggo contoh. Kok nek nggo contoh. Awake dhewe lho komitmen golek bojo. Ayu, sampean ayu aku ya ayu. Iki milih sing sugih, gemati, sukses. Wong wedok iki men celamin, slet. Lho ya karo wong wedok-wedok ya aku. Anak sing sukses. Anak sing sukses, Gemati. anak sing gemati. Nek adewe wong lanang kan satu kata. Satu kata, ayu, wes. Ya wong wedok iki to Mas. Ya jadi tekoni tak kriteria satu kata untuk wong lanang iki sing piye sing masuk. Wong lanang sing piye ngono. Sing piye? Wong lanang sing piye? Sing ora duwe wegah. Sing ora duwe wegah. Balah alah. Sing ora duwe wegah. Berarti wong wedok tadahe akeh iki. Lah ra duwe wegah apa-apa kurang kok. Kei sakmene kurang. Bojone lho polahe ngatek mengkis-mengkis. Nek mengene ngono jare. Wong kok iso. Ini menandakan bahwa seorang wanita itu enggak komitmen, enggak konsekuen. Beda karo wong lanang. Wong lanang. Konsekuen. Wong lanang kok jenenge wae priya. Priya ki pribadi sing perkosa. Oh. Pripun lah nek wong wedok apa wanita. Wani ditata to, Mas? Alah, wah niku wadah. Wadah. Ni niku nitip. Nitip. Ta niku senjata. Senjata. Dadi wong wedoke penitipan senjata kabeh nih. Jangan seperti itu loh. Zaman sekarang itu emansipasi wanita. Jangan seperti kuwi bumbune apa? Sampeyan kok iso ngomong jangan seperti itu lho, jangan seperti itu bumbune apa? Tidak boleh seperti itu. Oh, tidak boleh. Tidak boleh seperti itu. Maksud lo itu ya, tidak boleh seperti itu. Zaman sekarang itu emansipasi wanita, kesamaan gender. Ojo ngremehke wong wadon saiki yo akeh sing berkarir. Contohnya kok ngremehne wong wedok. Iya, sampeyan urip ning ndi saiki ning dhuwure ndi? Ning bumi. Bumi iki lanang apa wedok? Bumi, ora ana to Pakmi. Oh iya. Modar kowe. Nyapa aku ngejak mrene barang iki. Nah iya, tak terusne ngono lho. Iya. Oh iya masuk ya. Paling ya mek kuwi tok. Loh, nyuwun sewu. Nggih apa? Jalan-jalan di negara kita. Heeh. Oh, jalan R.A. Kartini. Oh, kuwi wong wedok. Terus Dewi Sartika, wong wedok. Apa nek jalan Yuda ngono? Akeh jalan-jalan wong wedok. Wong wedok. Tapi nek macet lah tetep liwat jalane wong lanang. Dalane wong lanang apa? Jalan tol. Apa enek wong wedok apa duwe jalan tol? Wong wedok duwene jalan til. Romansaku kok iso jalan til. Kula lungguh ngadeg nang gone bumi. Bumi sampean arani nek bumi ki wong wedok. Wong wedok no, wong bu kok. Bu ki wong wedok. Bumi jero enek napane? Enek minyak. Minyak Sumber daya alam. Sumber daya alam. Minyak isone
minyak metu Metu. diapane? Dibur. Sing duwe bur sapa nera wong lanang? Mas yo bumi duwe minyak nera nganggo burku. Apa ya jek mandi? Lho piye kok bojo loro ya Mas? Weh! Ngono dipamerne rumahsaku. Lah karena napa lah wong lanang itu kepala rumah tangga, pemimpin rumah tangga yang harus dihormati. Betul. Wong wedok ya apa paling kelaran iki cuman pas apa ki babaran atau pas lahiran. Kuwi anak umur 2 wulan iki lho wis alah meteng neh ngono. Lah nek wong lanang, Metenge abot lho. alah abote apa to Mas? Lho, totoane nyawa. Alah. Agama menyebutkan perang cakil. Sabil. Sabil. Lah ya sabil, perang sabil. Goblok kira ngomong. Napa Candra dosa muka? Dosa ari. Oh, dosa ari, heeh. Dosa ari 9 wulan 10 dina. Desa to kayunan. Lah desa ya, desa sik. Wis bener ya mau. Bener ya terus. Wong kok iso ya jek abot wong sunat. Lho, kok wong abot wong sunat? Alah wong lanang lho sunat mesti pisan ae. Gek enek wong lanang sunat pindho. Lah nek wong wedok? Alah wong wedok lho jarene aku loro, aku kapok anak umur 38 wis meteng neh. Ayo pakmu ndang gawe neh, ayo pakmu ndang gawe neh. Wong wedok ya. Wong wedok wong lanang sunat iki nek kurang bejane Mas. Iso ngepok katut kabeh iso tekan nyawa lho Mas. Ya ora dokter saiki canggih-canggih nggo laser bareng. Lah nek pas dokter mendem piye ta kowe iki? Apa nek dokter mendem itu? Ayo enek ae wong jenenge dokter kok iso. Mulane nek nuwun sewu ya, asine wong nek kendel-kendelan. Kendel-kendelan. Isih kendel kewan Mas timbang menungsone. Manusia itu adalah makhluk yang paling sempurna karena Sampeyan diberi tak tekon. akal. Kewan apa Mas sing paling kendel? Kewan singo, Kurang kendel singa apa? Alah. asu, Alah asu ya apa? singo, Singa ya apa? asu, Apa? singo. Muni asu karo singa neh ndang. Wong kowe ngerti kewan paling kendel sak donya? Kewan paling kendel apa? Mas? Kewan paling kendel sak donya itu tumo. Kok iso tumoy lho? Tumoe wani ngidek-ngideki ndase maratuamu lho, Pak. Sampeyan wani ngidek-ngideki ndase pakmu karo mbokmu. Oh iya wani ya. Tumoe lho wani. Las kewan apa sing paling kendel dhewe gak duwe isin? Tumo, Kok tumo neh, singo, singa neh, asu. kok asu neh ketoke kok dulurmu kabeh to disebut. Lah apa? Kewan paling gak duwe isin niku jaran, Mas. Lho, kok jarane lho? Lho, nganggo kacamata, nganggo sepatu, gak nganggo kathok lho. Sampeyan wani kacamatanan sepatunan gak kathokan. Ngelak ketok glembu. Romangsaku. Cengengesan. Mulane kula sebagai wong lanang, nek saya dijatuhkan saya enggak mau. Oh, enggak mau. Wong wedok-wedok ya apa? Loh, Alah. di sini banyak perempuan loh. Sinden-sinden ini mewakili suara perempuan. Sing mewakili suara perempuan pundi? Loh, Kok ngadeg ini loh. latasane. Ini loh, Sing ada iki. pepundenku seniorku Mbak Lucy Brahman. Itu Kang Lucy Brahman. Lucy Brahman, Bu Lucy ta? Celuk lus bulus, celuk si busi. Apa? Bocah trah urung tau diceprot letonge sapi ya. Syukur wae. Kowe pamer-pamer wong lanang duwe bur. Aja bangga-bangga duwe jalan tol. Kowe duwe bur ngebur minyak kuwi mah mbok encepne apa? Tak takok. Burmu mbok encepne apa? Ya, bumi ta. Neng bumi. Lah iya bumi tek wong wedokne ta. Lah salahe wae ya gelem dincepi. Hei, Lho, salah nek. Ya salah kok e. Wong lanang e Allah tetep njaluk menang kok e. senior mewakili suara perempuan loh. Aja Kaya kaya kale aja kaya wong lempok kowe nek wani. Ayo. Gayamu kok arep gegeran karo aku ya. Oke. Jumeneng Mbak Lucy, jumeneng. Ki perlu diurus Mbak Lucy. Pengko tak. Allah. Lah. Wong lanang ki perempuan dan laki-laki itu saling membutuhkan. Sak bagus-bagus kowe wong lanang, kowe yang membutuhkan bumi sing mbok encep iku mau. Umpama kowe sewengi ngono kuwi golek puler wis pira? Bojomu sedina mbok gawe jajah jujah ping 10 ora bayar. Syukur. Kowe lagi demok pupune puler wis 500. Syukur. Ora lho jane bojo njaluk opahe bojo apa begenggek. Lah makane kowe aja ngelok-ngelokne wong wadon. Kowe seorang laki-laki tanpa perempuan. Ora ning apa-apane. Sampeyan metu ning alam donya saka gua garbane ibumu to? Ora mungkin.
Wah, aku bayi tabung kok. Lah ngono mbok pamer. Bayi tabung kok. Makane to le jenenge Iya, iya, iya. Yuda. Yuda. Yuda ke yut ya. Yut ki wis jenenge yut ki wis monteng-monteng kan Yut ya. ki monteng-monteng. Lah yut ki kan monteng-monteng tegese wong ora waras. Ora waras. Uda kuwi lak senengane uda to le. Uda. Ora beda kancane jaran kuwi. Kancane jaran. Motone ditutup konakane. Ketok. Lah, Katimbang kowe Lucy Brahman. apa lus alusi keisi Brahman sapi sing punuke gedhi didol sik larang tibane wong gendeng yut Monggo ingkang kersakaken Brahman badhe ditumpaki. Monggo. Hei! Monggo. Sapi Brahman kok elehmu banggamu, rumangsamu. Lagi tukaran. Lho, Koyo ora cocok karo penemune ngono lho. aku ya ora cocok panggan. Ora cocok aku yo nek karo kowe. Kowe nang alam donya ora dikandhut ibumu 9 wulan yo. Etot-etot kaya ngono. Rekosane wong lahir niku mang mbok bahas kaya ngono ki mau. Lah salahe meteng barang nek kira kowe. Lah salahe konoke wong lanang yo ngiteri. Lah nek ora dikonok ning nggonmu dikonok ning nggone sapa? Lah, le ora takmu ngono kowe mbok jodone sapa ayo. Wong ya gauri. Wong ngecopet nang dhewe. Bangsaku. Iki contohi Bapak Lurah. Bapak Lurah. Lurah Muhammad Salisun. Asmane masa ngono? Salisun ya bener. Nggih, Muhammad yo asmane saya. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Kaya Kanjeng Nabi Kari Muhammad. dhewe kok enek sun. Berarti piyayine penuh cinta kasih. Iya. Garwane disun terus sak Untung wayah-wayah. kok guri gak enek gondronge. Kok iso gondrong. Pak Lurah pinanggih garwane disun. Pinanggih setape disun. Disun. Pinanggih masyarakate disun. Disun. Tegese seorang laki-laki yang penuh cinta kasih. Contohnya kaya Mas Akbar. Iki lho, seksine Mbak Lucy iki lho. Kabar dienggo contoh rabi urung lho. Wong pacarane bolak-balik putus ayo. Ngene lho, Dicontoh. sing ngene lho. Tapi kan aku mewakili suara milenial, suara Gen Z to. Milenial apa yang milih getih kuwi kok. Yang namanya wong pacaran putus wis biasa. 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 Apa aku biyen pacaran lah 2 minggu putus wis biasa. Biasa. Bocah enom. Kan urung rabi. Ora lho, sik pacaran 2 minggu putus jane Pak. Lah pacarku bisu kok. Mbok obral lu apa piye kowe iki? Gak, pacarku bisu ra iso omong. Lah, bocahe sing perlu dicontoh dari Den Akbar iku bocahe lembar dodone. Lembar. Kesabarane sampean mbek aku renek sak ujung kukune dia. Alah ya sabar aku to, Mbak. Alah sabarmu apa wong dideke matamu ngono kok. Ora. Lah apa? Urung ngerti kesabaranku sampean. Apa? Iki mau lho lagi ene nggo terminal Nganjuk. Nyapa? Aku ditonyo tiyes lho. Ora bales aku, Mbak. Lah kok iramen kowe? Lah aku semaput ya Mas aku. Arep bales sih. Iki aku ngomong tenanan. Aku Sabare luar Mas biasa. Akbari sabare nggon njajal ndang aku Dadi, pengen ro. iki awake dhewe walaupun kabeh ki umur tidak bisa menentukan seseorang. Setiap manusia tuh punya kelebihan tersendiri, ya toh. Umur iki enek sing ngerti. Iya, enggak Aku gitu luwih maksudnya. nom sampean luwih tuwek, Mas Akbar luwih nom. Sapa ngerti kok matine dhisik iki. Ya ngono. Kok iso tekan kono iki. Maksudnya aku ki ya sak umur-umur ngerti bocah enom, tapi sing bisa nata atine, lembar dadane dan sabar menghadapi caci makian orang banyak iki ora nek tandingane Akbar. Gumun aku. Mas Akbar ya gumun. Mek kuwine gak apa-apa, sing anu lho Mbak, yang perlu diapresiasi dari Mas Akbar itu setianya itu loh. Lah kuwi lah Mbak Lucy kan ya ora ngerti setia tenan Nyuwun apa sewu, ora. kula niku tidak wong wedok sithik niku pun ndredeg ati kula. Lah Ya nyapa Allah, kok? kok dadi fitnah, ya Allah. Oh kados ngono lah Nggih. malah sampean yo ganteng kondang Mas duite pilih akeh. HP-mu Mas tak fotone cah iki. Ngono Potongan. kuwi lho Yud. Resikone wong bagus ki ya kaya ngono kuwi wong kondang kaya ngono ya ora. Sampean ngarani Akbar niki bagus ganteng. Bagus ganteng Alah ilang-ilang. asine Akbar ki ketok ganteng mergo kesorotan aku. Yo. Rupane kaya Luar kaya- biasa. Niki kuwata sing rawuh lho Mbak Lucy. Alhamdulillah. Para perangkating Masya desa. Allah. Nggih. Heeh. Nembe sepindah niki sowan nggih Nggih. Mas Yudo. Pindah. Panjenengan Salam Raja disane. Salam rojo sae sanget. Salam-salam dulu Mbok menawi Mbak Lucy. Salam-salam dulu, Nggih. kula aturne salam dumateng sedaya pamirsa pecinta budaya khususipun wayang kulit. Sing matur nuwun malih khususipun
Fane Astabrata Ya. sing malam hari ini selalu setia. Astabrata yang Mirsani berdomisili Mas di Sabar. Jalan Mastris karena di Jalan Mastris itu Mas Trip. apa tuh Mas? Mas Trip. Krunguku kok kadoan kaya Mastris. Anak-anak semakin kompak, semakin solid dan menjadi netizen yang cerdas luar biasa. Luar biasa. Nan bagus, Top. perlu dicontoh. Penggemar Astabrata perlu dicontoh. Iya. Jempol 5 untuk kalian Jempol, semua. jempol. Nah, jempol. Niku. Tur ya panitia dan pemerintah desa ya patut diapresiasi, Oh Mbak. nggih, Masya Allah. Piyayine napa panitia lek kopen. Kopen. Sidangan dali Pak Kepala Desa, Pak Bu, apa kami Lo tua. mau dereng sungkem kang pundi to Pak Lurah niki? Alah Pak Lurah masa dereng pirsa sampean. Dereng kula jenengan mau pun sowan to. Hah? Endi to? Gitu. Endi gak Alah Pak Lurah kok iso masa. Di sini Mas. Di Iki lho sampean iki tuh jempolku. Hah. Endi? Oh, hitung ngene tok. Iki lho Pak. Hah. Ora jelas tanganmu munyer Ora ngono kok. golek sinyal ki lho mbak menawa anu. So golek isinya. Ngapunten Pak Lurah ingkang pundi? Pak Lurah. Dalu Pak Ingkang Lurah. pundi, Pak? Jenengane. Lah niki lho sing ngacung. Ingkang pundi? Bayu lah kok wireng to, Pak. Hei! Kurang ajar. Kuwi mergo ketutupan cahaya tidak terlihat Oh, ngoten mergo lho. ora kesorotan lampu, Nggih. tapi umpama kesorotan lampu, wah. Piyayine kan putih. Gilap kan. Piyayi niku sing penting wong lanang iki sing penting bagus atine. Injih, Jiwane leres. bertanggung jawab, Leres. menjadi laki-laki yang penyabar dan bertanggung jawab. Nggih. Leres napa melih Piyayi bagus kaya panjenengan. Nggih. Piyayi bagus kaya jenengan kuwi. Napa neh terkenal panjenengan Nggih. iku kudu ngati-ngati. Lah. Arep sak trimo like dadi geger sak ngalam donya Nggih, gara-gara nge-like akbar. postingan to. Iya moy. Nge-like klik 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 ngono ku lho dah ne yo. Nah, Dah katanya nih. aku jane pun kliwate tangan kula Sing- dulu kelek. Sing paling aman kuwi ngelek aku tadi. Sing ngamuk karo budhe pojok. Ngono. Dek, Lah, dek ya apa iso ngelek kok HP ra duwe. duwe. Oh, duwe ta? Oh, nyek. Kentas budhe we. Oh, duwe. Sindan Astabrata sugih len ngenyek. Iya. Niki Mas Yuda, wah luar biasa lah. Matur nuwun lho Pak Kades. Pak Kades. Mudine jenenge apik. Sapa? Imam Maskur. Apik no asmane Dadi Imam. mudin dilantik ki sedina langsung ana wong mati 5 deh. Nggih, Tahu nggak kula. sampean kuwi? Nggih. Tanyaning Pak Mudin, bakul kijing, tukang duduk kuburan ngono kuwi. Nggih. Dongane piye? Donga Apa ya Nduk Gusti muga-muga ndang kau mati. Lah kan rezekine saka kuwi. Heeh. Piye lek ndonga bakul kijing? Gak lho ki jane melok aliran apa kowe iki uteke kok iso. Aku ki tekok sampean ngono lho, kowe tau ra nekoni tukang Apa duduk peh dadi kuburan. mudin bakul kijenge terus akeh wong mati dongane. Aku tekok lah ya apa ya ngono kuwi dongane ngono. Ya ngono apa gak? Ya ora ya muga-muga slamet panjang umur ra ono alangan. Kuwi Lah, pinter nek kon ndongakne Mbak Lucy. Lah lek kijinge ora payu piye? Heeh. Ora payu no, ora lek dhuwit no. Oh iya ya. Dongakne. Lah lek ora duduk kuburan ya le ya. Nggih. Padang Piye, jagate jembar kubure. Lah, ya ngono kuwi. Masa ya tekan kono barang. Ora rasa. Ya. Intine Pak Lurah saha perangkat matur sembah nuwun ugi saha masyarakat ingkang rawuh dalu niki sedaya mawon mugi-mugi bibar ringgit purwa desane ayam tentrem dipun tebihne saking sedaya sengkala ingkang dumugi. Amin. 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 Dalu niki ke lek acara desa mesine ya urunan le ya, sok marga masyarakat ya toh. Ya. Kula dereng Saya- nyuwun dawuh wau kali Pak Lurah dereng nyuwun dawuh. Niku babakan urunan apa mboten? Oh, kados Dereng ngoten. rembakan. Mbok menawi Pak Lurah kersa paring dawuh. Heeh. Mestine nggih guyub rukun masyarakat rukun saya warga rukun lah, pokoke pokoknya. sapa sing kagungan andil malam Nggih. hari ini Nggih. mugi-mugi rezekine dilipat gandakan kalih Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Desane tambah maju Bapak Amin. Lurah. Amin. Nggih. Ah. Niki wonten dawuh menapa? Nggih. Niki wonten pamundutan kathah. Nggih. Ya turne no. Napa? Nggih no. Wonten gubuk asmara. Heeh, menika saking Mbah Mukti kali tunggak. Dan Kali pepeling kutut manggung. Monggo Mbak Lucy mbok menawi milih dipun sing dhisik. agem Bukan asmara apa. Heeh. Nek didelok Nek kita sore niku ki manggunge ki kutute penak ing kurda esuk-esukan. Rada iso, Rada rada iso. esuk-esukan. Mirsani karo sing sepuh-sepuh. mau anu nek wayah esuk manggung ya ketok penak. Percaya aku Mas. Percaya. Napa niki Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, nggih. Masalahnya gubuk asmara ku nek dilihat dari psikolog. Menika Alah nyapone psikolog. Psikolog pernah. cocok nek jam-jam yamene. Nggih, gubuk asmara Mbak Lucy. Aku sing bawa, Iya. awakmu sing nembang. Ja. Tintingane masih. Mbah D. Kalau kuwi Mas Pak ben seneng. D. Iya. Mbah D. Heeh. Nggih, jan.
Pertamane piye? Nyingkar nyingkur. Heeh. Nyingkar nyingkur. Luar biasa suarane. Kula. Bocahe putih, Nggih. bagus. Lah iki lek seksine Kayak siapa? Nanang lak picat. Oh, Nanang. Lah iki sebelah dua belas. Lah bobone kuwi mesti. Bobone mesti kuwi Ganti ya, ganti. Ya wes kaya sundel. Ya ndak kuwi kok gawane bobone kok. Ya wis ora gelem tak padhek Nanang jandu lek ngono. Malah jan. Nyingkur. Pocong Mas menika. Pocong, Pocong. iya pocong. Apal. Apal mesti sampeyan. Terus lingsem yen ke lingan. Wis padha ae kemutan karo Kemutan karo kelingan. kelingan padha ae. Lelampan kang wuri. Ditelaske Mas Yuda. Nggih, wis. Tresna tulus nadyan ning gubuk asmara. Bojo niku nek tresna tulus niku ambakon ning gubuk kaya ning hotel. Lah, Tenan ya. Anu apa Wis saking- jenenge tempe rasa ampal. Tempe rasa ampal. Enak to saiki ngono kuwi. Neng ndi? Terus saiki cewek saiki gonceng sepeda ontele nyeblok. Lek zamane budhe kuwi karo aku ya sik ora apa-apa. Alah semerintil le. Mangga diagem panglipur, Mbak Nggih, Yu. nggih. Nggih, ditayubke nggih. Siap? Heeh. Karo ngendange setunggalipun apa loro tipes? Endi? Pripun? Mengendang sing setunggalipun. Gemar menggambar. Oh, dolan kan calone bojone gak melak ta? Mboten. Melak. Nunggoni. Demam berdarah kok gemar menggambar. Nggih. Mah aku benerne aku. Malah Keliru. dibenderne. Rambut dibenderne. Mangga Mbak Lucy. Yen liwat aku kelingan. Wah. Biasa. Apa Mas? Sampun. Sampean ngomong napa? Suwek seragenan niki wau. Lah ya top apik itu Mas. Wah, apik kompak nggih Mbak Lucy nggih. Oh, Kanca-kanca. kompak. Nuwun sewu Mbak Lucy. Nggih. Cah-cah ketok kompak mergo bareng. Ki durung ning nganjuk durung Mas. Nggih. Nggih. Iki ketok kompak iki mergo bareng. Bareng. Lah, Tapi terus? nek jajal kon ijen-ijen kok lak hingah-hingi kabeh. Piye contone piye? Jajal iki pas nggon suwek seragenan to. Iya, iya. Kula nyuwun khusus demung karo saron. Wah. Hmm. Khusus kuwi ya, liyane gak oleh melok. Liyane ora oleh melok. Pokoke ngantek enek melok tak atut ke dosane. Oh iya iya gua lah Bakal era. tak biuki malah. Batang suyuto. Kadang Ya Jal, coba. Demung. khusus demung karo saron. Heeh. Jiro lu. Ya. Kalau Yuda disusul ayange. Sapa? Gendakane teko ke. Yumi. Iki lak lagi demung karo Demung karo saron kompak to? Alah wong demung karo saron aku ki saiki njajal tak tes khusus bonang loro niki. Wah. Ya suwek seragenan ngene iki. Suwek seragenan Mas. Wong remeh. Salah, kok iso iki suwek seragenan Astabrata. bonang. Astabrata. 1 2 3. Kompak. Adek Luar nih. biasa. Astabrata pimpinan ki Akbaruddin. Nah, tolak ukur Tolak ukur. nyolong kethek. petek, petek, Petek petek. petek sak ketheke. Hmm. Nuwun sewu ingkang gambang katuran tabuhipun dipun cepeng damel suwek sragenan boten ngirangi subasi lan Ayo, Lek, Man. Monggo setunggal kalih hatiga. Asik. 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 Hebat, keren. Hebat. Bar ngombe jamu asam urat encok peglure mati kadas lan kurat langsung jegelek. Demung bonang gampang wis. Nyuwun tulung anu. Rebab.
Siap iki. Ya monggo ingkang rebab katuran dipun asta rebabipun. Ya mbok kon suwek seragenan. Suwek seragenan to, Mas. Setunggal kali hatiku. Aku malah luwe neh aku. Aku le romanes ndret. Kuwi lagi rebab. Saiki ya ki pare dudu janganan nyambut gawe ora dolanan. He sing ngempul aja. Mong leh mudat udut ae peh ora ketok karo dalange. Ha, Tunggone pacare. angger ditunggoni pacare. Nopan. Sing di pacare? Ya ketutupan iku. Oleh. Kempulmu disiapne. 1 2 3. Ya. Lah ta. Luar biasa. Nopan kok. Terakhir lah kok nabuh pacare. Hebat. Cedor. Sik. Peking urung peking. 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 Ayo. 1 2 3. Ya. Ngenong sing ngenong. Ayo. Senior lho niku. Masa senior enake anu apa ya iso. Ora ngikuti. Ayo Pak Senior, monggo Pak Senior. Tabuhipun nyuwun sewu nggih. Ya. Setunggal kalih tiga. Asik. Pak sinten asmane? Pak Sipan. Pak Sipan, sampean nabuh salah gak masalah, tapi sampean nek tanggapan mbok nyuwun tulung adus dhisik. Lah nyapa hubungane lho apa? Hubungane apa? Wajahnya modelnya kaya ora tau adus. Kok digoni kelompok. Tutuk seneng. Pangapunten Pak Sipan. Wah, Mas Akbar. Nggih. Sampean ndek dalu ngipi napa? Lho, mboten ngimpi niku. Sampean ndek dalu ngipi napa? Agak iki apa-apa. Sampean kadodene kejugrukan Wukir Sari Kaloberan seganten madu. Napa niki Mbak Lucy? Bejo Ini apa kuwi? Napa ki? Enten apa? Bejo kemayangan. Bejo kemayangan. Gliwu. Nggih. Glewo. Ndek bengi ngipi apa sampean? Mboten ngimpi napa? Sampean ndek bengi ngipi apa? Pak Lurah ndek dalu ngipi napa, Pak? Mboten ngimpi apa? Mboten ngipi to. Paling ngene, sampeyan niku kejugrukan Wukir Sari Kaloberan seganten madu. Bejo kemayangan. Bejo kemayangan. Enten napa? Dalu punika karawuhan artis saking Solo paguyuban wayang orang Sri Wedar. Masyaallah. Sri Wedari. Sangat ada panjenengan? Nggih, Paguyuban wayang wong Sri Wedar. Sri Wedari Solo setiap hari pentas itu. Sri Wedar, Mas. Oh, Sri Wedar. Mboten damel ri. Kok lagi krungu iki aku. Oh, bukan abang paling. Masalahnya tahu damel ri niku seloloten. Oh iya. Niki saking paguyuban Sri Wedar Bejo Kemayangan. Masyaallah. Kados jenenge kajugrukan Wukir Sari Kaloberan seganten madu Bejo Kemayangan. Iya. Sampean ngipi napa? Kula ngipi napa? Ngimpi psikolog. Dalu punika rawuh badhe menghibur masyarakat. Dalu punika panjenenganipun artis wayang orang dari Sri Wedar katuran minggah wonten ing Tokoh wayange napa Mas? Tokoh wayange. Lho niki saged jelas niku. Ono apa? Nek ndelok potonganipun kados dene Raden Arjuna. Luar biasa. Ganteng iki mesti ganteng wong. Ganteng, tiangnya Akbar ganteng. kalah, Mas Akbar Iya, kalah. Tuduk. Raden Arjuna. Ya. Alah bae. Sik to. Potongane kaya tuyul. Arjuna ki lelananging jagat lancuring Madyapada. Ya ngene iki anggere wayah greh mateng mesti mara. Iki luceng mau piye sampean Bejo Kemayangan. Bejo apa cilaka? So Arjuna masyaallah rupane. Mas, kula niki bambangan lho. Allah. Niki Prada Mas lho Mas. Prada Mas. Niki cara wayang kulit Prada Mas. Kulit kebo.
kulit jeruk. Niki mawon sing mulas Pak Mentong. Bayo, iya. Seragen niku. Sragen niki bedan. Layakno Janoka anu ngeten Mas, niki. ciri khasnya peteng. Peteng warnane. Pak Mentong niki sing anu nggih sing napa nata. Nata sinten sing nata? Pak Sudir. Masya Allah, plus titik. Plus titik Pak Sudir niki perodo Mas. Mas. Lha iki apa grenjeng? Grejeng. Iki perodo Mas. Mas apa boloten kaya ngono Mas. Ora paham Apa wayang enek sampeyan. iki? Apa paham wayang Ora iki? paham Paham. wayang. Iki Janaka ki yo ngene iki, asline iki Janaka ki yo ngene iki. Penggantenge wong sak donya. Alah, niki cek kalah ya Mas ya. Alah Grenjeng. Lah niku Niki sing natasi dari Tugimin. Pak Sudir Mas. Iya, Sing mulas niku Pak Mentong. luar biasa. Prodo Mas niku. Prodo Mas. tapi polasane mburi kok ora rata to? Kok enek bentang-bentang putih? Niki nek Pak Mentong ciri khas ngeten. Nggih. Pak Mentong. Iki rada apa? Kuwi melentong itu. Kian ati anu nek panune kok. Ora kowe arep nyapa? Oh, lho. Prahmen Bambang Cikal. Bambang Cakil. Cikal anak kambil layak ndase kaya kentos. Cakil. Ya Bambang Cakil. Bambang Cakil. Lah kowe dadi Arjuna. Aku dadi Arjuna. Iya ya tak pantes gantengmu ya oleh, dedekmu ya oleh, Bambang iki sakmene iki lho. Bambang ana ngene apa? Apa? Sing nata. Pak Sudir. Oh, luar Sudir. biasa. Ayo Mas. Nalika. Alah. Sing muni iki aku. Sing muni nalikane aku. Dalange Pak Do. Dalange aku kowe iki wayange. Ngono lho, Jeluk. Rairanmu dinggo mosok Janaka kaya kacang atom. Kene dinggo. Kene dinggo lho kok Janaka. Lah pripun? Prodo emas. Bejo kemayangan. Kemayangan, iya. Kejugurukan ukir Terus sari tapi- buran seganteng madu. Aduh, iya. Bejo kemayangan. Ngipi nopo sampean ndek dalu. Lah iya. Ketekan wong ganteng iki ngene lho. Ya ampun pinter. Mas Mentong iki pinter nek. Persiapan to ya Mas No ya. Ya. Anu mikir disenentek kena mengko mbeksa ya. Iki. Ya bagus manis Tapi Janaka. Pak. Nalikane